Anggere tukul tok kerok dadine. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Dian datin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Yai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Ora iso ta? Ha Pan iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Iya. Saiki rasa. Ya rasa dialem. Engko iki ya wis gek anu nembang. Ya kon nembang utut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune ditukul sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, lapan saya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh, kelingan aku. Biyen tahun Mbak Dhewe ning Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara, Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut manggung dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Silet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek. Ya. Ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya. Monggo. Ki tembang sik sesideman sik. Nyo. Amplope. Aku nek karo kowe ora wani. Saiki wis apian to. Wah, kowe. Ora dibahas. Biyen aku karo kowe apian lho, meng kowe iki ra niteni karo aku nya tampani sik. Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ling ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning.